Jarwane Indra Rejak
ngagemo ali-aliku pamrih aja lali marang aku nadyan kula mboten melu besuke ngeling ana lalabatku lamun embane celaka emane amung tansah damel jowo niki ambane kencana pamrih tansah manggiya raharja yen nganti ilang mripate jarene namae robe
beda yen nganti tinggo wong siji besuke wis mong sapa pilihanku mripatiru pamriye mresulastya ingkang marani yen ta kondisi atiku besuke mreksanono ali atur giara nuwun sagunge para lenggah kagung miwah putri ingkang kinurmatan ngaturi sugeng siang saha sugeng pepanggihan kalian keluarga ageng sandiwara ketoprak Wahyu Manggolo ingkang dipun pimpin panjenenganipun Bapak Mogol kanthi alamat Desa Tanjung Sari, Kecamatan Jakenan, Kabupaten Pati, Bumi Minatani. Keparenga ing siang meniku, keluarga ageng sandiwara ketoprak Wahyu Manggolo badhe nedahaken salah satunggal cariyos pamundutan ingkang mawi era-eraan Sriuning Mustika Tuban dalang sarta pendapuk katindakan Raga Mas Anom Suharyanto asisten sutradara katindakan Adimas Eko Pranoto ewondene pangeprak katindakan Bapak Suhardi saderenge pagelaran kita kawiwitan keparenga badhe kula aturaken para paraga ingkang maragani cariyos ing siang meniku gelar sepisan nggambaraken wonten Kadipaten Lamongan Hadipati Hendro Katong ing siang menika kaparagani Raga Mas Judek Prakoso Senopati Gunjang kaparagani Raga Mas Bagus Suyanto Senopati Wijang kaparagani Adimas Abi Rojali ewondene prajurit katindakan seniman Bagus Wahyu Manggolo kelir salebetipun nggambaraken wonten ing Kadipaten Bojonegoro Hadipati Prabaningrat ing siang menika kaparagani Raga Mas Anom Suharyanto garwa Prameswari kaparagani Limas Tata Wulandari Pate Reksa Praja
kaparagani Bapak Begek Ariwarsito, Dewi Kumaloretno, kaparagani Nimas Diah Maharani, prajurit katindakan seniman Bagus Wahyu Manggolo. Kelir salajipun gambaraken wonten Kadipaten Tuban. Hadipati Sirolawi ing siang menika kaparagani Rakapas Aji Soko, Prameswari kaparagani Mbak Ayu Sri Poncowati, Pateh Waning Gitu, kaparagani Adimas Abdul Sutopo, Raden Wiratmoyo, kaparagani Adimas Bagong Sutresno, Haryo Sadoro ing siang menika kaparagani Adimas Eko Pranoto ewondene Sriuning, kaparagani Nimas Meni Widyawati, Pak Kerto kaparagani Rakapas Andi Prasetyo ewondene Sumarsih, kaparagani Nimas Uut Sutriyana, Repat utawi dagelan ing siang menika katindakaken Cak Sariman, Cak Sendor, Adimas Rogim, sarto Bapak Mogol, sarto kabiyantu bintang tamu Cak Liun dalah Adimas Nanda Abilawa ewondene emban katindakaken Sicup Arum Somplak, kabiyantu Siswak Indah Kalola. Menggah mekaten para kadang pamiarsa Sutresna Budaya, para paraga ingkang maragani cariyos ing siang menika. Kita sagutrah saking keluarga ageng paguyuban Ketoprak Wahyu Manggolo namung ngaturaken sugeng lenggah, sugeng hamirsani ngantos titi paripuranipun pagelaran. Wusana sugeng hamirsani. Nuwun, nuwun, nuwun.
Wanci Kanjeng Hadipati badhe niti pirsa utawi nodi kegiatan wonten Kadipaten Lamongan tamtu boten damel kuciwa asma panjenengan Kanjeng. Ya pancen kaya pati kudu sing tatak tanggon lan tanggung jawab menani katenteman negara. Lungguh sing estokaken dawuh Senopati Gonjang kula wonten dawuh rening dina iki Patih Indropati lagi wae grah mula jengen sira pinangka dadi badal wakil mula ing papan kene panjenenganku bakal mundhut pirsa piye
ngenani mubah musi ing swasana katentreman lan uriping para kawula. Kepareng matur Kanjeng Adipati. Saben-saben kula makili Gusti Patih. Nitri pirsa dhateng kawula. Iya. Wiwit saking Kutaraja mandhapipun wonten desa madesa. Iya. Minggah ngantos pucak ing Arga. Sedaya pagesanganipun kawula sami mubramudu pindho nabur mati. Ngenani wewangunan ing Kabupaten Lamongan. Sakmenika sampun kathah sanget ewah-ewanipun. Desa mboten wonten bentenipun kaliyan kutha. Saya-saya saben Kanjeng Adipati nganaken pisuwaran agung. Wiwit saking Pangurahan Jawi ngantos Pendapi Agung kawula minggahipun sentana sami pepak ander nyadong dawuh panjenengan dalem Kanjeng. Rumangsa marem sajroning atiku. Sakwise panjenenganku midhangetake apa sing dadi palaburane. Nah, rening kabeh wis padha tumata wiwit saka katentreman lan uriping para kawula dasih nyatane dina iku babar pisan ora ana sing nandhang cecingrangan. Mula kanthi kuwi coba saiki candranen, coba saiki cacaten. Apa sing isih dadi kekuranganku? Nggonku jumeneng Adipati Kabupaten Lamongan, jaman kowe wijang. Duh Kanjeng Adipati. Menawi kula keng supados nyandra ngersa panjenengan. Menawi anggen kula nyandra ing mangkinipun wonten kladukipun kula nyuwun pangapunten Kanjeng. Ora usah sangga runggi, ora usah wigah-wigih, merga kabeh kuwi mau panjenenganku sing ngersakake. Ngenani panjenengan ngasta bawaten adil wonten Kadipaten Lamongan. Iya. Pancen boten wonten kekiranganipun. Sampun adil para martober Bawa Leksana. Iya. Nanging tasih wonten cacatipun. Isih ana cacate. Manggen wonten sisih kiwa panjenengan. Komplangipun dampar kaprameswaran Kanjeng Adipati. Menika leres Kanjeng Adipati. Iya. Mbok menawi kangge nguncarake asma panjenengan Kadipaten Lamongan parikedah enggal-enggal mengku salah satunggalipun wanita minangka tetimbangan anggenipun ngembat praja wonten Kadipaten Lamongan. Gunjang lan kowe wijang. Dadi cacatku nggonku jumeneng Adipati mung perkara dampar kaprameswaret isih kumplang. Menika leres. Ing Kabupaten Lamongan ana Bapa Raja ning durung ana Ibu Ratu pinangka ibu-ibuning para kawula ngono. Ngaten inggih. Gunjang lan kowe wijang satenane wis ora kurang-kurang nggonku budidaya. Padik-padik salah sawijining wanita malah kapara. Ndak rewangi aku nyelamur lagi munggah gunung medun jurang mlebu ning Karang Pradesan. Ning nyatane wanita ing Kabupaten Lamongan siji wae ora ana sing condong sakjroning aku. Malah kapara rikala semun. Nganti ndak rewangi aku munggah ana ing sanggaring pamujan meminta marang sing Jawata. Nah, nalika aku mempeng semedi masing asamun, aku entuk wangsit keng wewentean. Aku bisa lono, bisa langgeng nggonku jumeneng Adipati Kabupaten Lamongan, nanging aku kudu garwa anane Kumalaretna, putri saka ing Kabupaten Bojonegoro. Apa sekirane kowe wis tau ngerti pasuryane Kumalaretna? Menawi ngertos dereng nate. Iya. Ning kula sampun mireng pikabaranipun yen ayunipun Kumalaretna putri saking Kabupaten Bojonegoro. Iya. Menika pendanipun Betari Hangjawantah. Keng turun wonten ing Arcapada. Merga saka ayune nganti kowe ngarani kaya dening widodari. Ngaten inggih. Lah kowe piye Wijang? Duka. Lho kok duka. Lah ngerti apa ora kok Mas? Babar pisan kula mboten mangertos.
Rupane ora ngerti. Boten. Yen pawakane Ugi boten. ora ngerti. Inggih. Kok upama aku nggarwanane Kumaretna kira-kira kowe sarujuk apa ora? Sarujuk kemawon. Dasarmu apa? Dasar plomaton. Ya. Kumaretna Putri Nalendra panjenengan nggih setunggalipun sesembahan. Yen dibobot timbangake wis imbang. Leres. Ngono ya. Kejaba saka kuwi aku kabar lamun to Kumaretna iki pawakane Maeswara. Menapa menika? Pamaan Maeswara iku bisa ngundhakake derajate wong lanang. Kula kinten Maesa ngoten. Kok kaya Maesa malah. Ini yen pancen jeneng sira sakloron padha sarujuk, mula dina iki jeneng sira sakloron aja nganti wedi ingkang ilang. Lumarapo ing Kabupaten Bojonegoro lamaran Kumaretna. Nanging pawelingku marang jeneng sira sakloron. Lamun to penglamar kudu tampik, Purbawasesa tak pasrahke marang jeneng sira. Menawi sampun dipun keparengake sak menika ugi kula badhe tumapak wonten Kadipaten Wirita berkataning prajurit sing jaduk-jaduk. Wis Prajurit. Derek ora. Ibune Kumaretna Dawuh katindalan. nderekake tinlangkil ana ing pendhapa apa kewajibane wis rampung. Parengaken kita. Sedaya angin kula wetah lawan prabu jenengan menika boten wonten ingkang menawi panjenengan mangke yeksa boten jiwa sanget. Pakaryan king becik nggonen selawase karben tinulat kabeh para wanita ing Bojonegoro utamane putramu Kumaretna. Penake nggone lungguh. Akan dawuh. Prajurit. Sawetara padha dikepenake nggone lungguh ya. Kakang Patih Anraja. sabda dawuh katimbalan. Ing rikalenggane iki panjenenganku ora ngresakake ngrembug tata tentreming Kadipaten Bojonegoro. Merga panjenenganku wis nyumurupi yen to iki dina mangsa katentreman. Nanging seliramu bakal ndak ajak rerembugan sambung kelawan gawe Kang Mas Hadipati Sirolawe ing Tuban. Nalika semana panjenengane ngersakake mirunggan kelawan panjenengan keng dirembug ora ana liya Tuban lan Bojonegoro bakal dianakake bebesanan. Dauping Raden Wiratmaya lan Putri Kumaretna. Mungguh pinemumu kepiye, Kakang? Kanjeng Adipati Prabani. Umpamya ing mangke sampun kelampahan panjenengan bebesanan kalian Kanjeng Bupati Sirolawe ing Tuban. Iya. Tartamtu kemawon badhe mingguhi kuncaranipun Kadipaten Bojonegoro. Dasaripun panjenengan ugi salah setunggalipun Adipati. Ugi kagungan besan, ugi Adipati. Kula sarujuk sareng. Pancen anggonku gegadang besok kapan antara Tuban lan Bojonegoro bisa karaketake kanthi cara bebesan. Nanging kemane nganti kalenggan iki durung ana tembung hubungan kok. Kula awake dhewe kudu ngranti putusan saka Kadipaten Tuban. Oh, Amin amin. Masa
sepisan kalimat abdi. Paman mendengar semua. Kene. Yen ora samar panduku Raden Sagara. Leres kula pun harya satu. Kok janur gunung iki mau ngelengake apa pancen ameng-ameng banjur mampir. Pangapuntenipun ingkang agung. Menawi sowan kula wonten Pendhapi Agung Bojonegoro boten titibalan. Tartamtu damel cingak manahipun Paman Hadipati Prabani. Pancen kaya ngono. Paman, tuhunipun pancen wonten wigatos ingkang badhe kula kunjukaken jalaran kula nembe kewon nampi dawuh saking ngersane Rama Adipati Sirolahi. Tenane ana wigati. Leres. Arep ngaturake utusane Kang Rama. Liripun kados mekaten. Banjur dawuhe Kang Rama kepiye? Sepisan namung tuwi kawulijenganipun Paman Hadipati Prabaningrat lan keluarga wonten ing Kadipaten Bojonegoro. Matur nuwun. Ya kaya ngene iki ing Kadipaten Bojonegoro ora kurang sawiji apa. Syukur menawi mekaten, Paman. Dungkap kaping kalihipun kula kautus kaliyan Kanjeng Rama kapurih ngrasekaken dedhaupanipun temanten Kang Mas Wiratmoyo kaliyan Kang Mbok Kumara Diasekake. Malah diasekake. Nembe kemawon salebeting kiswanan kala wau kameraosan. menika ingkang dados kuwatosipun manahipun Kanjeng Rama. Tartamtu panjenengan ngantu-ngantu pawangsulan ingkang dereng wonten pebunten. Pancen ibarate wong nginang durung abah. Tumuli ana utusan saka Kadipaten Tuban keng bakal nemtokake kentinging dedaupan. Kados mekaten. Banjur katemtokake dina kapan? Miturut petang keluarga wonten ing Kadipaten Tuban, dedaupanipun kala wau ngepasi dinten anggara kasih wonten ing wulan ngajeng menika. Yen kaya ngono wektune kari sak wulan. Leres. Napa dinten kala wau ugi condong kalih pamanggihipun Paman Hadipati. Yen pun paman pribadi mono malah kepasang yoga. Matur nuwun. Gune Nggih pripun Ramani? sasi ngarep dina anggara kasih. Iki nek saka keluargane Prameswari. Iki ana sangklatan apa ora? Boten to Ramani kula nggih man panjenengan kemawon. Ora ana. Boten. Wektune kari sak wulan kowe. Nggih. Umpama cepak-cepak uga rampen kanggo dawuhing putraku. Bisa apa ora? Kula dinten kok taksih wonten wekdal. Kaya Mangke kula ingkang badhe saged ngatur bab undangan-undanganipun para tetangga negari. Oh, kaya ngono ya. Matur nuwun pasang kalimat apa? Sopo kae gampyak. Tak aturi lungguh. Wis tak dawuh. Dawuh Ana priyayi sakembaran keng munggah ana ing pendopo Bojonegoro. Nanging panjenenganku durung nate pirsa. Coba korban. sampun wonten Pak. Iya. Mengko kisana ora teges aku kami tambuh lawan sira. Mapan lagi sepisan iki aku ngerti yen nitik marang ageman kaya dening sawijining punggawaning praja. Banjur sapa kang dadi aranmu? Lan sapa ngendi pinaka? Nami kula Gunjang. Gunjang. Angkat kula Senopati. Senopati. Saking Kabupaten Lamongan. Kula Wijang ugi senopati saking Lamongan. Banjur wani miyak sagunging para prajurit tung padha sega munggah ana ing Kadipaten Bojonegoro. Banjur mengkuwi gadya Kepengin pinanggih sesembahan ing Kabupaten ngono diprayu gak luwih dhisik tak aturake. Nyuwun sewu kan. Kene pati kuwi.
manut pratelanipun tamu ingkang nembe minggah ing Pendhapi Agung menika salah setunggalipun senopati saking Kadipaten Lamongan ingkang nami Gonjang lan Wijang. Ya, ing ujug namung kepengin pinanggih panjenengan dalem. Yen kaya ngono mendha sawetara iki. Wis to aku. Iki sanak Gonjang lan Wijang. Kula Apa pangkat senopati saka Kadipaten Lamongan. leres nggih. Kok nganti kraya-raya munggah ana ing pendopo Bojonegoro. Iki mesti ana wigati. Banjur wigatine apa, Mundi dawuh ngersanipun Kanjeng Adipati Hendro Katong. Kang supados ngelamar putra putri sesembahan ing Kabupaten Bojonegoro ingkang sesilih Kumalaretna. Oh, kautus dening sesembahanmu Adipati Hendro Katong supaya nglamar putraku Kumalaretna. Menika leres Kanjeng Adipati. Ya, Kula sampun kinanten bondo donya Mas Picis ngagem sastraanipun temanten. matur nuwun dene sesembahanmu ana ing Kadipaten Lamongan kepengin garwa marang putraku Kumalaretna. Nanging emane panglamarmu kalah dhisik saka Kadipaten Tuban malah kaporo. Utusan saka Tuban durung kondur. Panglamar kula kalah riyen penglamar saking Kabupaten Tuban. Kaya ngono pratelan. Lajeng pundi priyayipun? Sisihmu Menapa dipun keparingaken kula nderek ketepahan. kena. Senopati Gonjang. Israwuji Aryo Satu. Hei, balik. Paman Adipati Praban. Ger sadara kepiye? Kula kinten sampun wonten kesadaran saking panjenengan. Kan bener ugi condong jawabanipun temanten. Ya, Supados boten dados pangantu-antunipun Kanjeng Rama. Pramila kula nyuwun pamit badhe tumuli wangsul wonten ing Kadipaten Tuban. sing ati-ati lan paman titip tak lime pun paman aturke ning ngersani King Rama. Ya. Tartamtu mangkenipun badhe kula kunjungaken pangestunipun. Iya, sing ati-ati. Pangestunipun. Hati-hati. Paman Batis. Monggo kira-kira. Nuwun sewu kepareng omah. Senopati kepiye? Nitik dhateng glagap lan pasmonipun senopati saking Lamongan Gunjang lan Wijang. Kula kok anggadhahi rumaos Jubenya. Watosaken Kanjeng Pangeran Sadura. Nggih yen mangke boten punarjang wonten sabenipun. Ya. Mila yen wonten kepareng panjenengan kepareng kula ngirit begadari prajurit ingkang badhe ngawat-ngawati tindakipun Kanjeng Pangeran Sadura. Kaya ngono luwih prayoga tindakake. Pareng pamit prajurit. Ayo. Kanjeng Adipati Hendro Katong. Aja bali ing Lamongan kalamun durung boyong Kumalaretna. Iki nganggo cara sing kepiye? Ya Kang Gonjang. Supayane aku lan sampean ora nampa pidana saka kesane Kanjeng Adipati. Luwih becik baline sadara saka Bojonegoro cegat dijauk ngono matur.
Madura. Kaget sakjroning atiku wondene balimu saka Kadipaten Bojonegoro. Iki malah Mas Sanggrah untung tebese Bojonegoro lan Tuban. Apa wigatine gonjang lan wijang? Pancen tak enteni sak tekam. Banjur Ing papan kene aku pengen nantu lawanku. nantu perkara apa jan? Panglamarmu dicabarke wae. Umolor kena dina iki tak duyunge ing Kabupaten Lamongan. Lamun tok aku njabarke dedhaupane kadangku Kamas Wiratmaya kelawan kanggo Molorno. Padha wae aku mirang-mirangke keluarga Tuban lan Bojonegoro. Yen to pancen sedolan karepmu ana ing Kadipaten Bojonegoro ku nglamari kanggo Molorno. Sahrene wis kasep. Prayogane kowe bali ana ing Lamongan matur ning ngersane pangarsamu Sundrakarta. Yengen Ijang Sadurunge kabeh lakon iki badut. Pisan pitakon. Kok ulungke Kumolekno apa ora? Lamun to ora kok ulungake Kumolekno, aja salahke wong Lamongan merangi wong Tuban. yen pancen kuwi penjalukmu aja mung siji rukunin kabeh. pengen boyong anan kamu pangurut kula sopi aku njaluk kanthi banget supaya ora akeh tambah pangorbanan bali lan ngurungke yen to pengen boyong anan kamu Wis dadi niat lan sumayati bali ora Kabupaten Lamongan kudu bisa boy kumul lamun to wis dadi kepala bakal tak singkrake satu kumendong wong Lamongan Waduh itu
kabeh mau saka polah kokalke. Saknalika kadangmu Senopati Wijang jebabah depan lemah. Aryo Sadoro, yen kowe durung ngerti kasektene Gonjang lan Wijang sawangen Ojo kok anggapku saka Kadipaten Tuban bisa jebloke waduhe wong saka Lamongan Sadoro. Kaya ngakak-ngakak pindane kaya dene manuk gagak. Kabeh mau kalah barang kasunyata. Coba liwat padake kanthi permati. Sedulur Gonjang saiki jengkelang dan batang. Lamun topo ora pengen sumusun. Lawan sedulurmu, ayo prayogane bali wae menyang Kadipaten Lamongan. Sadoro. Waton sing kae sejumudo sewetan. Ojo anggap kowe bisa mateni wong. Hai! Mandek! Sadoro! Mandek Kakang Gonjang. maksudnya piye to, Di? Maksudnya piye to? Kapung Sadoro durung adoh, tak oyak arep tak cekel. Kowe pengen ngoyak dhewe. Tanding karo Sadoro dhewe. Yo karo kowe. Lapo nek karo aku? Lho, Aku mati ora mbok lumpati. urung iki mau. Urung iki. Wah, cilaka. Marai suwe ora dadi Gonjang yo ngene. Sing ngakon sapa? Waduh. Wis Putus. Senopati Gonjang lan Wijang saka Lamongan. Rumangsa gleweran keringetku. Krenggosan ambekanku. Lamun to aku ora mlayu saka pabaratan. Mbok menawa aku bakal nemahi Praroyo. Nanging apa pancen kudu cabar gegayane kadangku Kang Mas Wiratmoyo kelawan Kang Mbok Mletno. Yen to se ana waktu sesandungan. Kang dituwoke Senopati sakarone Gonjang lan Wijang saka Lamongan. Aku jedres satriya saka Kadipaten Tuban. Lamun to aku bali menyang Tuban. Padha wae aku mirang-mirangke darmaning satriya ana ing Kadipaten Tuban. Nanging sakwise aku ngadani peperangan jebul ora nyono babar pisan. Pindhane kaya dene Bathara kang mapan ana ing Marcapura. Saben-saben piandelku tak tamake ana ing waduke Gonjang. Saknalika uga bisa mati. Nanging aneh. Lamun to Gonjang dilompati Wijang. Saknalika uga kae bisa urip meneh. Koso baline kaya ngono. Lamun to Wijang tak tamani piandelku. Brodol waduke. Nanging yen dilompati Gonjang. Saknalika uga kae bisa urip meneh. Apa kudu kaya ngene lelakon urip? Kudu kasoran ana ing tengah Raranggono lawan Senopati Gonjang lan Wijang. Ora. Mudah andeder wirang lamun to aku bali ana ing Tuban. Nanging lelakon-lelakon iki tan bedane nalika semono aku nonton wayang ringkih. Nalika ana ing negara Ngastinapura, Sinon Prabu Duryudana adreng kekarepane mung pengin nyernakke Raden Werkudara pinangka panenggake Pandhawa. Lamun to Werkudara kae bisa mati, mesti wae ora ana sing bakal mungkih-mungkih kawibawan ana ing Hastinapura. Sak temah ora ana liya sing diboboti wong kejaba Residurna. Kabeh nalika ana ing Pendhapa Agung Hastinapura diandharke kabeh dawuhe Sinon Prabu. Saknalika uga
Durna duweni reka daya lan paweka. Nalika Durna mbeber ilmu kelawan Raden Werkudara mung pamriyé. Raden Werkudara kae diperintah supaya golek tirta prawita wahyuning suci ana ing ereng-erenge Gunung Candramuka. Sarene Werkudara ketansah nuhoni dawuhe gurune ya pepundhene Resi Durna. Saknalika uga Raden Werkudara jumangkah tumuju ana ing ereng-erenge Gunung Candramuka. Rumangsa tepung genang. Nalika semapan ana ing ereng-erenge Gunung Candramuka, diobrak-abrik wewengkon ana ing Gunung Candramuka ora nyono babar pisan. Jebul ana ing Gunung Candramuka mau ana sing duweni utawa ana sing reksa. Buta loro kang aran Kalarumpaka lan Rumpakala ora trima lamonto. Papan durunge kati obrak-abrik kelawan Werkudara. Perang dumadi Rumpakala lan Kalarumpaka tetandhingan kelawan Raden Werkudara. Saben-saben Rumpakala maju ning tengah raranggana. Piyandeler Raden Werkudara kang aran Gada Rujak Polo ditamakke ana ing sirahe Rumpakala. Nanging senajan to bisa mati, yen to dilompati Kalarumpaka sak temah kae bisa urip meneh. Kosobaline kaya ngono. Lamun to Kalarumpaka ditamani kungku Pancasila. Saknalika mbrodol waduke. Yen dilompati Kalarumpaka saknalika uga kae urip meneh. Rahayune perkara-perkara iki kadenangan kelawan Prabu Kresna kang duweni Kraton Dwarawati. Kemeng menehi batangan kelawan Raden Werkudara di adiku Werkudara. Lamun to selawase urip kowe ngganekke kekuatan kelawan Rumpakala lan Rumpakala. Mesti ora bakal antuk kamenangan. Perang kudu duweni cara lan paweka. Ampreh kowe bisa antuk kamenangan. Banjur carane kepiye Kakang Kresna? Tak kene ngerti. Tenane Kalarumpaka lan Rumpakala kae mung badan sawiji nanging ragane loro. Sauger kowe bisa ngedukombo. Saknalika uga kowe bakal antuk kamenangan. Saknalika uga Werkudara ora sranta jumangkah ngambali peperangan kelawan Rumpakala lan Kalarumpaka. Dicandak sirahe siji lan sijine dipecahke saknalika uga mati. Oh, yo Gondang lan Wijang. Saiki aku ngerti apa mlebukane kowe ora iso mati. Merga mbok menawa pancen kasinungan Aji Pancasona lan Pancasoni. Nanging aku uga ora bakal kalah akal. Yen mung ngadepi satriya-satriya saka Lamongan, iki wong Tuban ora bakal digrek. Papan kene pinangka kanggo saka Tuban kuwi pilih bobot pilih tanding Kakang. Nanging kasunyatane keringet durung tumates wae wis ninggalke palagan. Ngono kabare kok jare putu Rangga Tuban. Perang durung ngetokke keringet wis mlayu. Ora Gondang lan Wijang. Yo. Aku ora bakal nyelaki batinku. Pancen kowe senopati sing pempengan ana ing Kadipaten Lamongan. Mbok menawa pancen kowe lancore jagat ana ing Lamongan. Nanging ngerti yo. Ora ateges Harya Sadara mlayu saka pabaratan iki cucuring yuda. Nanging kabeh mau kosok bali. Aku mau golek papan kang sing lumpil supaya gampang anggonku ngrangket lan ngarep sakaro. Yen kowe durung trima yo dibacote nggone tetandingan. Yen kowe penjalukku ning papan kene kanggo nentokke Lamongan apa Tuban sing bakal curing ayu. Nanging saya tak jaluk supaya perkara ki enggal kagedak. Aja mung ijen lan ijen. Yen perlu ayo Sadara
rubutan Senopati Lamongan goncang lan Watara Joko Cantika Besati. iki sing bakal ninggal Keparingan Kakang. Waduh! Duh! Hei! Satu kenceng. Goncang lan bisa. Malah loro dina. Sampeyan ngerti. Lamun to kowe saya obah. Kebandan iki mesti sosi sebuk meneh tanganmu Bro, uculono. Saiki lakon kapikut. Akeh paten ora kesatu. Wong Tuban ora duweni watak sing kaya ngono. Lamun to musuh wis karingkus, senajan to gampang pindane kaya dening mijet kowe ranti anggonku mateni. Aku isa pengin Isani. Aduh. Ora. Iki supaya kanggo pangeleng-eling lawan kowe. Mergo kowe sok demen nyaruk urus perkarane liyan. Sawangan kumricike banyu, kamangka ngisor kae jurang kang jurang. Urip lan patimu mbok mengko kowe dhewe sing goncang lan bijak. Aku njaluk pangapura sing gedhe. Lamun untuk ono lelakon-lelakon kaya ngene tenane aku ora tak kerep. Mergo kowe sing jalani. Tak kira Sukerto waktu sesandungan iki bisa tak sendak. Supaya ora dadi pengantu-antune Kanjeng Rama Silolawi. Bali Tuban munjo atur. Romo kula ingkang sowan. Iki jane gumun karo uripku. Nganti semene gedene kok tau durung tau urip sing kepenak. Saben dina kok urip kok lara. Tansah nelongso. Bot-bote arep golek mangan wae ya dadak kangelan. Gambangane metu. Lah babangan kok ngene rupane. Wah, pirang-pirang dina udan ya, Nduk. Lah iya, Pak. Seminggu awak dhewe ora iso golek Ora kayu. iso golek kayu. Dilalah iki terang kaya ngene. Wah. Iki tak golek kayu sing akeh. Nah, Kok mengko ana sing didol. Nah, Dol untuk dhuwit nggo tuku beras. tunggu mangan ya, Pak ya. Iya, pirang-pirang dina serakat mangan sego kok. Lah iya lah aku bocah turut terus golek mangan terus Pak jaluk-jaluk uang, jaluk-jaluk tangga. Aku nganti semene gede iku kok durung tau urip kepenak iki jane piye? Wong urip kuwi ndek nasib dhewe-dhewe. Nek traya adae segelas, mbok sok ana luwih segelas ya utah. Lah iya nanging aku ya ora tau genep segelas lho, Pak. Loh, Coba. suarane wong tulung-tulung, Pak. Ana wong ning jojogan, Nduk. Tak tulungane yo sira. Wah, Jebule menungso iki. Betul. Tak kira swara setan mau. aku dudu menungso. Nek ngono, Gedang goreng. Agen nek mbok mplok mangkel ae. gedang goreng semono gedene cangkeme sepiro? Matur nuwun. Matur nuwun. Ditulungi matur nuwun malah ngomongane sengak. Lek matur. Lek. Aku tahu Rabi bolehmu ya. rabi mbok lekmu apa piye? Mbah. Mbah kok mbam. Diceluk Angel. diundang sapa? Bambang. Oh, Mas Bambang, Mas Bambang Sekre iki to. bojone sampean kok isih ayu, Mbak. Bojo. Niki anak. Aku anake. Anak kula. Oh, Lah ngetale ngakoni bapak. Loh. Lah kayak kenapa? Bapak raine curut. Lho. Curut rasane iki, yo Pak Ndek yo. ndek nom iki ya, ndek nom bari
dodok kemproyok ngadeg kempriyek. Lah iya bebeng sikil mah. Sampeyan iki sinten? Aku Senopati saka Lamongan. Lah kok teng Jurang? Bubar gegelutan. Bubar tetandingan kelawan wong Tuban. Lah perkawasipun apa? Mergo penglamarku kalah dhisik. Nalika semono Kanjeng Adipati utusan kelawan aku sak loron nglamar ana ing Bojonegoro ning kalah dhisik karo wong Tuban. Nganti peperangan aku kalah kapikut dibuang ning jurang. Saiki ono sampean sing tulung aku matur nuwun banget. Ben jelas gamblang. Mongko pitungkase Kanjeng Adipati mau. Kena aku bali ning Lamongan kalamun wis mboyong Kumalarekna. Dadi tewangi gelut. Nganti aku ditampani pusaka iki dibuak ana ing sak pinggire jurang iki mau. Dudune ayune ana sampean sing nulungi. Saiki ne. Sampean sapa? Ketenangan. Kula Pak Kerto. Pak Kerto, aku njaluk tulung sampean lamun iso nguwali iki uang ana, lamun ora bisa ayo terno ana ing Lamongan. Ngeten nggih, kula niki jujur mawon. Kula niku ora ndek apa-apa. Nek nulungi niki abot. Mergo napa? Niki mboten sak-sake pusaka. Niki gobah malah kenceng. Pancen bener. Lah sing iso nguculi niku kudune wong sing jaduk duwe kalungan. Ngene Pak Kerto. Nggih. Yen kowe ora iso nguculi iki, mergo aku iki bingung ora ngerti dalan tumuju ning Lamongan. Aku terkerono mengko anak Lah anak kula. anak Jarono tak jaluk ganjaran iso. Ayo. Malah penak